Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Kansa Praningdita Sulistyo, nomor urut 13 saking kelas 11 MIPA Gangsal. Kula badhe njlentrehke tentang bab kesenian Jawa, yaiku bab kuda lumping. Kuda lumping uga dikenal minangka jaran kepang, yaiku tarian tradisional sing nampilake sekelompok prajurit sing nunggang jaran. Tari iki asale saka Ponorogo. Tari iki nggunakake jaran digawe saka pring utawa bahan liyane sing ditenun lan dipotong supaya padha karo bentuke jaran. Dihiasi nganggo rambut buatan digawe saka tali plastik utawa digawe saka sanggul sing modele jalinan. Tenunan jaran iki nganggo dihiasi cat lan kain werna-werni. Tari jaran lumping biasane mung nampilake adegan kavaleri, nanging sawetara tampilan jaran lumping uga nduweni atraksi, kekebalan lan kekuatan gaib, kayata daya tarik mangan gelas lan piring. Uga ana sing kekebalan mecut. Jaran kepang minangka bagian saka pagelaran joget reog. Jaran lumping minangka seni tari sing dimainke nganggo aset jaran buatan utawa gawean sing digawe saka anyaman pring utawa bahan liyane sing dihiasi nganggo rambut gawean. Ora ana catatan sejarah sing bisa nerangake asal-usule joget iki. Mung sejarah lisan sing diturunke saka generasi menyang generasi sabanjure. Dikandani yen joget utawa tari jaran lumping minangka joget khayalan utawa kesurupan. Ana uga versi sing ujar menawa tari iki cerita pemuda ayu sing jenenge Jatil, jaran putih kanthi rambut emas, buntut emas lan swiwi emas sing bantu kerajaan Bantarangin nglawan para penunggang babi liar saka kerajaan Lodaya ing seri legendaris abad reog. Ucul saka asal lan sejarahe, kuda lumping nuduhake semangat kaprawiran lan aspek militer kavaleri. Iki bisa dideleng saka gerakan irama dinamis sing agresif, kanthi nglewati tikar piring, nirokake gerakan kaya jaran ing tengah-tengah perang. Kerep ing pagelaran joget kuda lumping uga nuduhake atraksi sing gaib, mambu-mambune kayata ngunyah kaca, nyantol tangan nganggo parang, ngebung awake dhewe, mlaku ing kaca sing pecah lan liya-liyane sing ngebahayakake awake dhewe. Bisa uga daya tarik iki nggambarake kekuatan gaib sing dikembangke ing jaman kuno utawa biyen ing kerajaan Jawa lan minangka aspek non militer sing digunakake nglawan pasukan Walanda utawa pasukan Belanda. Ing saben pagelaran kasebut, tarian kuda lumping iki nampilake papat karya seni tari, yaiku tari loro buta lawas, tari sentrewe lan tari begon putri. Perangan buta lawas biasane ditari dening pria lan kalebu papat kanthi 6 penari. Sawetara penari sing enom nganggo jaran sing nenun kang lan nari musik sing tenunane kuwi nganggo pring. Ing bagian iki penari buta lawas bisa ngrasakake duweni utawa demit. Iso ngrasakake duwe demit. Para pamirsa duweni miliki fenomena pamilikan kasebut. Akeh warga lokal sing nonton acara kasebut dadi kepengin banget lan nari karo penarine. Tanpa sadar dheweke terus nari kanthi gerakan sing energik lan katon kompak karo penari liyane. Tuladha jinis-jinise kuda lumping yaiku Jatil reog saka Ponorogo, jaranan Kediri saka Kediri, jaranan Senterewe saka Tulungagung, jaranan Turangga Yaksa saka Trenggalek, lan jaranan buta kang asale saka Banyuwangi, lan liya-liyane. Nyuwun ngapunten yen wonten paluput kula. Matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.